cahyane widodari kyake temuruna ibu kau manison enayo percaya murah kaya beda dunia reka dewi putra urupe jaru wis katon putri nekako dulur-dulur padha meridio sesengon kesenian kita seni jahit Krishna Buwana memang untuk Anda. Ayo gajah primio putrine sang buwana ayo gajah sogeno putrine toko ayo gajah primio putrine sang buwana ayo gajah sogeno.
dulurane ayo jogetan sergoyang pokoknya. Wilujeng dalu kula aturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Salam, Namo Buddhaya, Salam Rahayu. Matur mbah nuwun kagem Bapak Ibu tuan rumah, ugi mbak manten mas manten menika sampun ngrawakaken seni Jangir Krisna Buana ingkang mijil saking Rejo Agung Srana, pimpinanipun Bapak Eko Santoso. Sarampungipun ngrawakaken mugi kalis ing sambikala mboten wonten rubeda tansah rahayu, dilancaraken rezekinipun amin, kersane benjang ngundang malih nggih. Sing seneng panggah tanggane. Nggih, nyenenge tangga iki barokah berkah, Bu. Nggih. Sumangga kagem Bapak Ibu tuan rumah, Mbak manten Mas manten minggah dateng sasana pentas foto sareng kalian putri-putri Bapak Eko Santoso, sumangga Pak Bu. Nggih, Mbak manten Mas manten mugi dados keluarga sakinah mawaddah ugi warahmah enggal diparingi putra. Amin. Ugi sedaya ingkang mirsani tansah rahayu mboten wonten rubeda ngantos paripurna nggih. Ugi kula aturaken matur mbah nuwun kagem warga Pedotan lan sekitaripun. Matur mbah nuwun sedaya mirsani mugi tansah rahayu dilancaraken rezekinipun. Sedaya ingkang rawuh matur mbah nuwun. Rama Pangi nggih, Pak Suryo matur mbah nuwun rawuhe. Sedaya ingkang rawuh Mbah Surip, Mas Kana, Pak Nur sarembanipun matur mbah nuwun. Ugi Divi Arsa Banyuwangi, sak tim rawuh Bu Sus dulur saking Berjo rawuh. Mangke dirantos Mbah Bari, ugi Mbah Wakidun, Mbak disambung mangke sumangga. Minangkani pamundutan saking Mas Dima, aja omong isun Mas, spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah, ugi para pamdemen ingkang sampun rawuh, Pak Surip, Pak Giman, sugeng rawuh, Pak Temu, Pak Anas, sugeng rawuh, Bos Divi Arsop, Mbak Novi Mas Andi, ugi sugeng rawuh, Manoplek ugi Mbak Hermin, Dok Eka, sugeng mirsani, Dok Aul, Dok Linda,
Bu Sriani, Pak Joko Purnomo, Pak Abdurrahman, Bang Tobis, Tante Yud, sedoyo kemawon. Support system Mbak Divi Arso Banyuwangi, Rosalina Beauty, David Galeri, DF Kendal. Ojo mung isun hang ngerasakaken jerune kangen mongso isun welas riko kari sing ngereken rungokno jerite ati angen-angen liwat gending iki kanggo tombone kangen. Wasik. Ojo mung isun ngerasakaken jerune kangen rumangsani sun welas riko kari sing kereken rungokno swara ati kangen liwat gending iki kanggo tombone kangen setino dino
Nggih, kula aturaken sugeng dalu kagem Bapak Ibu tuan rumah. Ugi sugeng rawuh kagem para pandhemben ingkang sampun rawuh. Mas Dima, Pak Prapto, Pak Surip, Pak Anas, Mas Zuri, Bang Kadir, Mas Kana, sugeng rawuh. Ugi Mas Odi saking Jember, sugeng rawuh. Direwangi ado-ado teko pucuk kulon. Minangkani pamundhutane Mas Dima. Luntur Mas Eko. Nggih. Mas Odi nyuwun janjine dirantos nggih Mas. Ugi Mama Yati, Pak Joko Purnomo, Bu Mas Riyah, Bu Marsiah, piye to kok angel Kang Mbok? Mas Riyah, Marsiah. Bu Nur, nggih. Mama sawan kinten. Mbak Eka Nduk Aul, juga lesani. Bos Naga, Mas Adari Mbak Goyang. Juga bersani.
Nuwune lagu napa? Oh, foto monggo monggo. Tengah jeng, Bu. Besok wis bar soalnya Mas. Monggo. Matur nuwun nggih. Mugi-mugi diparingi rezeki ingkang lancar nggih Pak Bu. Amin. Nggih. Niki wau supe Mas Suba saking Alas Purwo matur nuwun. Nggih. Matur nembah nuwun nggih Bapak Ibu, mugi rezekine tambah lancar, sehat selalu. Nggih, niki sugeng dalu kagem sedaya masyarakat endi, Mbak? Pedotan, nggih. Sugeng rawuh Mas Slamet, Mas Harma saking Wonorejo, Mat, Pak Nur Ciprut saking Rejo Gayeng sak rombongan. Mbah Surip Baru Rejo, ugi Pak Anas, Mas BTM, Pak Prapto. Ugi ingkang ningali oh nggih Pak Yanto. Ingkang ningali online petani pusat Palangkaraya Bapak Sumardi, Mbak Eka saking Hongkong, Doaul, Bu Yuliana, Bu Sriani, nggih. Niki minangkani request Bu Yuliana spesial Damara Igo. Gugat nang sopo Mas? Mas Awan Kinton. Mbak Nopi, Mas Andi, Mbak Hermin. Noplek. Mas Kana. Support system by DV Art Shop Banyuwangi, Rosalina Fashion and Beauty, David Gallery. Si cantik audio.
Matur Mbah Nuwun. Sumangga Bapak Bambang Juragan Srawer wonten ing Serawet minggah sumangga Pak. Ayo Pak Bambang. Tuku gedang ting Pak Bambang. Oh Juragan Sawit. Oh nggih. Oke sugeng apa sugeng dalu ageng Bapak Ibu tuan rumah. Sugeng rawuh ke Pak Juragan Arek Mas dari Bagoya. Mas BDN Pak Prapto. Ya ta yo kok angel men to. Embuh. Minangkani pamundutan nyaur utang nggih Kang Mbok. Kari cerita Mas spesial ke Mbak Riri. Mbak Fatim sugeng rawuh, Mbak Wanda teko ora? Oh nggih. Pak Anas, ugi Pak Ngatijan, sugeng ngamirsani, Pak Temu, Pak Tres, ugi seneng streaming, Mama Yati, Mbak Yadirati, Mbak Vindi, Mbak Sasa, Mbak Rizka, Mas On Kinton, Mas Rio Bayu, Pak Joko Purnomo, Bu Mas Riah, Bu Nur, Mbak Eka, Uwes, Doaul, Mbak Linda, Bu Sriani, Pak Mbak Biono. Iki bosku bos Ontong, ayo Botong. Kahanan hang koyo iki riko sing kelem nerimo
semoga bisa menang mergo sawasana wis ceraka sing bisa gawe Riko seneng. Terima kasih Mas BTN. Spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah, ugi spesial kagem Mbak Manten, Mas Manten, ugi spesial kagem ingkang mirsani wonten Pak Suri, Pak Amir, Mas Ferry, Mas Huri, Mas Kadir, ugi penggemar ingkang sampun rawuh. Minangani pamundhutane Mbah Jemu, monggo Mas Santri Pekok. Ngapunten suarane ngowos. Ayo was. Sugeng rawuh Pak Anas, Mas BTM. Kakong Samiran, ugi kami selestri. Mbak Eka, Doaul, Mbak Sinta, Mbak Milda. Krishna Buat. Si cantik audio. Bos Ontong. Gendut Reno santri lulusan pondok isih perawan durung tau
pengumuman Injih. kendaraan penonton yang ada di depannya rumah Pak Nurkolis harap dipindah, nggih. Ada mobil mau keluar sekali lagi, yang sepedanya diparkir di Nggih. Spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah. Monggo Mas Bokong Semok. Ugi sugeng rawuh Rama Pangi, ugi sedaya para pandemen kang sampun rawuh. Pak Joko Purnomo, tim Oslo. Anak Krishna Buana bareng si cantik audio.
Nggih ngapunten, griyane Pak Nurholis niku sing ngeriku kurang lebih 20 meter apa 50 meter ya Kang Mbok. Kira-kirane nek mobile ning jero mobile ning jero omahe nah dipindah Pak Bu. Mobilnya mau keluar. Nanti tidak dipindah nanti digenjesi ya. Bedanya. Nggih, lampu niku ta Bu? Ya. Ya yang banyak penonton. Nggih, monggo yang sepedanya diparkir di depan rumah nggih. Ngapunten. Sugeng dalu kagem Bapak Ibu tuan rumah ugi sedaya pandemen Krisna Buana ingkang sampun rawuh. Rombonganipun Pak Surip, Mas Kana, Pak Anas, Pak No saking Wonorejo, Mas BTM, ugi sedayanipun, ugi ingkang ningali teng live streaming Mbak Eka, ingkang wonten Hongkong matur suwun makan malamnya semalam ya Mbak. Ugi Ndo Aul, ugi kula ngaturaken sugeng ambal warsa kagem Bu Sriani, semoga panjang umur, sehat selalu, lancar rezekinya. Ulang tahun. Matur suwun. Niki minangkani pamundhutane Tole Leo. Spesial kagem ibunya. Ibunya sapa jenenge lali aku. Gak salah Bu Sri Gabah. Nggih, nyuwune lagu Turu Nang Dadane. Boleh naik ke sini Tole Leo? Aku wonge sing ndi ora ro, arek DM ning Instagram. Terima kasih ya rezekinya. Oh, arek ning jero Mas, sini naik ke atas sini. Sini sama tante. Yang mana? Yang mana? Halo, terima kasih ya. Oke, sugeng rawuh owner di Viarso Banyuwangi. Mas Andi, Mbak Novi, Mbak Hermin, Mas Manoplek. Oke, Super System by di Viarso Banyuwangi, Rosalina Beauty and Fashion, David Gallery, DF Kendang. Cantik Audio. Teng pinggir nggih, Pak.
merah kancrit. Nggih sugeng dalu kagem Bapak Ibu tuan rumah, ugi para pandamane ingkang sampun rawuh. Kedanan Mas. Ugi spesial kagem Pak Anas. Si cantik audio Support di Piasa Banyuwangi, Rosalina Pasen Putih, David Dara. Sing koyo biasa
Nggih spesiale kagem Bapak Ibu tuan rumah ugi Mbak Mas nganten. Minangkani pamundhutane Pak Prapto. Salin adate Mas Aan. Ugi niki wau wonten pamundhutan kanggo Rika mangke nggih. Ugi spesiale kagem Mas Subo, Mas Bowo dugi Plengko Kalas Purwo, Sugeng Amirsani, Mbak Linda, Doaul Mbak Eka, Mbak Ermin, Mbak Nopi, Gose Mbak Goyang Bang Kadir. Nggih, matur mbah nuwun nyembung salam-salame Pak Emono, matur mbah nuwun rawuh. Pak Weruti, matur mbah nuwun. Mbah Seman, heeh Mas Suliwa. Tibakno kok ngene. Keri dhewe ya. Ugi Mbah Giman, Mbah Kemi, Pak Ran, sedaya ingkang rawuh Mbah Sela. Matur mbah nuwun masih Pak Yit, Pak Supri, Eyang Kakung, Mas Yudi, ugi Pak Amir rawuh, matur mbah nuwun. Ugi Mbah Kakung Barurjo. Nggih. Minangkani pamundhutan Mbak Paijah saking Taiwan. Lagu wajib ya, Mas. Mas Embong. Kerja bareng bersama si cantik profesional audio sound system. Spesial ugi Mbah Surip Mbah Temu. Halo.
emanen temenan kena sing ambyar gampang katon adem rasa ati ayam enak-enak turu tentrem kumyah Mbah Sumarji Juragan Anda Mbah Slim Tombo ngantuk Mantap Mbah Mbah Wakidon anak lanang Juragan Ngarit bolong ngarit sing kira
Ojo golek perkara mergo tak aku bias melongo bias dadi hancur ore Ayam bular pas enak mageler. Ya. halan ngono rasa jajan nanti emanen kena sing ngelambiar diambang takut diambang lelet yang roba reka maregonya kayu ajem rasa hati ayam enaku tentrem jauhnya aneh mas dong ngono rasa jajanan emanen kena sing ngelambiar gampang katut gampang yang romba reka margo yang jayu adem rasa hati ayam enak tentrem matur Mbak Nur. Sugeng dalu kagem Bapak Ibu tuan rumah. Sugeng dalu kagem Mbak Mas nganten. Sugeng dalu kagem sedaya pandemen. Krishna Buana. Wonten grup WTP Makat Pak Basar. Mat, Mas Yadi. Mas. Kakak kelasku Mas Galuh. Ki Randi Kendang. Nggih minangkani pamundutan saking Mas Erik Jember. Ugi spesial kagem ingkang ningali teng live streaming wonten tim Oslo, Om Joko Purnomo, Mama Yati, Mbak Nur, Bu Yuliana, Mbak Nadia, Om Eko, Mas Ervin, Mas Galuh Adi Junata, Wisna Ditya. Di Piarto Banyuwangi, Mbak Ermin, Manoplek. Kadung welas para tambyane mung welase mung rek abyang lambe Krishna Buana bareng si cantik audio Gandarang Madu Suara, Rosalina Fashion and Beauty, David Galeri, DF Kendang. Mas Damara Igo. Riko ang gawe loro
lorone ati yo omong riko yo wis turuti kari-kari yoro yulayani riko wis teko temenan welas isun sing apusan raino bengi yo tiati pikiran brebes milih ati sing karunan Krisna Buana Bibiarto Banyuwangi sing penting lawasan iki bos kadung ngomong seru manis ati loro marang kahyane kadung welas marang kahyane mung welas mung ring abyang lambe Riko nyulayani janji Riko kang gawe lorone ati yo omong Riko yo wis turuti kari-kari yoro layani minangkani pamundutan. Damar apa lilin Mas, ugi spesial agem Bapak Ibu tuan rumah. Sugeng rawuh kagem Pak Anas, Pak Maji.
Mbak Badar, Mas Wawan, Pak Surip, Mas Peri Sugeng Rawo, Mas Nopan Sugeng Rawo, Mbak Rere Sugeng Rawo. Ugi Sugeng Rawo kagem Pak Slamet. Di gunung ngendi digawe kelendi suwi bebarengan nono kejelasan jadi pikiran jadi pitakonan isun duwen riko opo trimo konco ugi sirawo kagem Mas Ferdi Mas Erwin sirawo Terus apa
Nggih, spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah ugi para pandemen ingkang sampun rawuh, Pak Samto, Pak Amir, Pak Giman, Pak Marji, Pak Surip. Ugi Mas Kana. Mas PTN. Mas E.
kula aturaken sugeng dalu kagem Bapak Ibu tuan rumah. Sugeng rawuh kagem para pandemen Krisna Buana ingkang sampun rawuh. Pak Surip, Mbah Weknyo, Mas Kana sak rombongan, Pak Budi, Pak Anas, Pak Sumarti, Pak Sumari, Pak Sumaji, Pak Wek, sugeng ngamirsani. Minangkane Mbah Weknyo nyuwune lali janjine Mas. Pak Ran, matur Mbah Nun. Pak Yanto, Pak Suwono, Di
Nggih, sugeng dalu kalian tuan rumah nggih, Bapak Ibu ingkang kagungan kersa ugi ingkang sampun rawuh. Pak Temu sugeng rawuh. Pak Sumari, Pak Irwan sugeng rawuh ugi Mas Penyok sapa jenenge ndi? Ugi Mas Iwan nggih sugeng dalu, Mas Nyamuk. Minangkani pamundutan Bapak Ibu tuan rumah semebiar Mas. Ugi Pak Kemi sugeng rawuh Gimae. ben dintekne. Nah, garek sithik. Wes, nah. Garek siji. Wes. Makasih.
Musik audio Dewi Arta Banyuwangi, Rosalina Fashion and Beauty, David Galeri DF Kendang.